nedya katuju ngino. Widayat. Nanti tarewangi aku bakal sowan ing kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun. Ya kuwi Wahyu Widayat. Tak suwun supaya gelem ngomongi marang momonganku ya kuwi Raden Dursasana. Mula ora perlu dadak sowan Pulun Jagat Girinata reh ning nyatane saiki malah ketemu ana kene. Mula kowe manut tak suwun supaya gelem ngomongi marang momonganku Dursasana ya Widayat Pukulun. Nyun pangapunten. Paduka menika dewa. Mestinipun sampun pono dhateng pernatan bilih Wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten. Nanging kula kaparingan purba wasisa utawi kamardikan amilih dhateng swarga ula. Momong dhateng jagatipun titah Marcapada. Monggo menawi sisip lan keseluruh anggen kula ngomongi titah yakti mboten badhe saged ngruwat saking memala. Satemah badhe babat angkara gung nanging menawi junduk jumbuh lan gambuh saektine badhe ambabar katentremaning jana luka. Pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula mboten saged minangkani pamundhut paduka Pandya Betari. Lae. Nyandar-andar. Anggedukur kowe ya mung kakean kunem sing tanpa guna Widayat. Yen ora gelem ngomongi marang Dursasana apa kelakon tak rudha paripeksa. Yen kersa paduka mangkaten monggo yen saged tak rudha paripeksa kowe Wahyu. Tobat.
saya dalu raras apyara sorot lintang kanggo medhap titi sonya madya lumrang gandaning pos pita karenggiwan putyanira sam tijo brengeng lera swaraning madu pronto manungsung sarinding gembang bocah bacang ireng angin anamung banyu segara maning-maning kabodungkon sesisa pikungan Triwakatra Tunda yen piti awulaku bendo aku mate ulalangan tanggung Sireping swangang ngarepku kumantos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Wurdanapati ingkang jembrel saking Brangwetan nadyan kalengan megarsa gunung-gunung marandini bisa merbawani jagat raya dewe tata sing kawantian dewasane nang wau kauwusa ngancin wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak menda tete kaloba sumawar cita anggara rakata Buddha Maesarespati mintuna eka tricatara panca sacapta astana dasa Goro-goreng jagat yang bakliran saat yang menghormati mijiliro warapat munukawan Kilurah Semar gareng Petrus manung Kilurah Bagong
ingkang sami gojekan madyaning ngurumbu alon harire
Iki lagi gara-gara mau limbukan. Iya. Nganti kleru-kleru ya Kang Gareng ya. Ayo apa? Pegang gara-gara le. Gara-gara aku ya menunggu waktu ini. Mergane nekat aku arepan. Aku pengen nekat nang isin. Ngopo isin barang ke? Kan aku kan isinan. Ahai. Ora wis arep isin aku ben. Nekat yo nekat, wirang yo wirang. Maju terus mundur klebus. Ha iya ngono kuwi wae. Heeh, ki sowan ana dusun Tegal Sari Tegal Rejo. Ha iya. Acarane apa, Gong? Mayangan. Lah iya. Majemukan utawa merti dusun. Nah, merti dusun. Iya. Nek cara lantai 2 Rasulan. Lantai 2 ki Gunung Kidul. Oh, lantai 2 Gunung Kidul. Jenenge apa, Kang? Rasulan. Rasulan. Pinter kowe, Kang. Ora arep pinter aku. Aku arep pokok aku karek ah. Siono sesuk rong bengi meneh, kudu kentir meneh. Iya, wis ora apa-apa. Sesuk ana lakone Pandhawa kumpul. Pandhawa ngempul. Kumpul. Nah, sing ngempul kae Bung Lopes. Iya. Pandhawa kumpul iki lakone kaya ngapa to? Wah, rame kuwi. Pokoke kuwi wah, sesuk nek arep nonton buka channel Dalang Sena Style ngono iki Bimo Aris. Lah kuwi padha lah ngono wis. Kuwi gayeng yoan kuwi padha gayenge. Lah iya. Lakone iki padha nang judule beda. Lakone padha judule beda. Beda. Mungkin Pandhawa kumpul sesuk lah pokoke ditonton ya. Karo arep jebluke sirahku dhewe. Iya ora apa-apa. Heeh karo sinambi nembang sesem apa jenenge? Nono alah pita tembang to tembangan. Nah. Kok sesundonan lha nah. Sesundonan sesindenan iku garukune Anggiring Raja kayane. Somo ruange barang kuwi engko metu. Metu ngono apa nggon canturan. Nek ora lali lho wis tak tulis barang tulis tangan ya meso keri terus. Arulke senengane ora ngelingake. Ngerti aku kuwi lalen kok ya. Ayo wis ora apa-apa. Dipaksa di saiki di nganu hukum kon nembang. Wingi bar mayang wingi. Ha iya, lakone apa, Gang? Bima Tabuk anu Bathok. Bima Bathok. Bumbu kari ayam. Kowe isih dadi Pandhawa lare, lare pagi. Lare, ayo. Kowe apa? Senane Mbak Agnes senior kok yo. Ha iya. Mbak Agnes lawas. Iya. Kowe mau aku ngaturke panuwun karo Mbak Agnes sing anyar iki kok sing kono kok. Nggih apa? Iya. Seragame kuning-kuning. Iya, karile gebyur. Iya. Ora ono jenes Gong ben. Man. Jenes ya kono ora ya kene. Nah. Nembang-nembang kok. Ayo nembang ya, masa ora nembang. Mama cici. Waduh. Kowe ku yo ngawur kok, Kang. Ngawur ya kowe iki, Kang. Sepira to? Aduh. Sung lah to. Ayo.
Aku arep nembang wong donya. Aja ora sadeng ora arep kowe. Mengko kowe rap kowe lagune kuwi. Iya. Lagune apa, Gong? Keong racun. Seneng aku nek nyetel keong racun. Sing sok tok setel nganggo son kae apa, Gong? Iya. Harus nyetel tip. Lagune keong racun. Terus nggon base iki jebol ngono aku ki. Dadi anggere ana kendange mandun ngono ning nggon son kuwi iso Ya ora apa-apa sok didandake mah. Mereke apa, Gong? Sonmu. Sadurunge iki suarane le apik kok. JBT anu JBL. JBL ki Kuwi lho nggon aku nek sok dolan mall sok jedul. Tulisane JBL. JBL ki Jebol. Kuwi jane ki apik ning ya ngono aku karang KW ya ta. Ya wis dadi kaya ngono kae. ora apa-apa. Sing penting kena dienggo rungon-rungon. Maji. Mama cici. Oke, ngomong moji-moji wae ora gek nembang-nembang kok moji. Moji lunem. Anteng turu raup. Raup sih, Mbak. Saiki wis nesu wae dinekke ora tau wadus nesu. Ora apa-apa. Nek nesu ki apik iso mecucu-mecucu kae lho. Nek mecucu-mecucu kowe tak jiwit. Jiwit apa sing mecucu kuwi mau? Sing betul dijiwit amane ya wis kono kuwi mau. Ha ya wis kae Mak. Mama cici. Wis gak nguteke sinden Gong mangane moji-moji wae. Ha iya. Nang yo nek ngene yo sing klasik-klasik sik. Ha iya, sapa sing klasik? Ya Mbak Anting ki ya iso ya dijak klasik iki. Iso. Apa-apa iso. Arep hip hop ya iso, arep Ya budusan ya saiki. Ha iya. Ayo weh lah kono mah. Nyapo to nyapo. iya. Sapa Gong sidane? Ayo sapa meneh? Monggo Mbah Wondo. Lho kan Mbah. Langsung menjep Mbah Wondo. Sesuk awan ngasta. Ha iya. Iso kena disia-sia. Sesuk tak WA nggon grup. Sesuk nek ngejak lasem langsung dine menyura. Ora ngono kuwi Gong. Ya ora wis. Ngomong Gong anu. Pak Katno. Sinden Gong, sinden. Wah, ya nek sinden ya Mbak Anting. Jineman. Mbak Anting jineman. Iya. Dicoba nek jineman ki. Ayo to, mengko nek sukses ki lho aku ana sate usus, ana sate ati. Ana sate uler. Sate kala jengking barang yo. Mengko bar mangan kala jengking terus terus bayar, ya terus marek. Ayo Mbak Antil, Mbak Anting yo.
Ayo jeniman. Jeneman sak iklase. Napa niki? Sak iklase. Arep apa? Kok bungae Kula terus kok nyuwun. kuwi Arul kuwi? Napa? Lho Arul kok bungae terus. Arul. Oh. Kuwi ket mau bar aku apa jenenge jumenengke Mbak Agnes anyar terus bungae. Ya monggo Pak Bolot. Lho kok Pak Bolot cah. Aja. Ayo Mbak Anteng jineman. Jajal ya, Mas. Weh kok jajal. Ya nyapa to ya, Ben? Lho nyampo ya gak apa-apa. Iya. Jineman glathik nglinding. Glinding kok tak tamani. Iya. Nek tak tamani ngono kuwi aku tenan. Lah iya. Tapi suara saya serak-serak basah nggak apa-apa? Aduh, ora apa-apa serak-serak bahasa aku suka yang basah-basah. Yang basah-basah mengko di hair dryer. King. Ora arep omongan aku ndak saya jenes engko. Ayo Bu dosen. Urusan. Oh, Mas Bayu ki ten cepet ya. Woi, Pokoke ning donya iki sing kleru tepung lanang. Ora ibu-ibu sindan ngono diseneni ya nesu kok. are sing apa ta? Ayo, musuh bebuyutan antarane Mas Bimaris karo Mbak Anteng. Ayo iki parade jineman. Mbak Agnes baru. Sugeng enjing. Nggih, sugeng enjing Mas Dalan. Nggih. Parade jineman nggih. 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 Ajeng jineman apa? Sarkara mon nggih, Mas. Nun. Sarkara. Wah, ke monter apa? Mang menurut wis masuk prestasi. Pun termasuk lama niku. Wis termasuk suwe kuwi. Wis ngalang-alangi sing ngendang. Lagu mlebu kok wis deng wis gentenan orang. Jangan suwe. Mulane jaga kesehatan, nggih. Aku sak ngelingke wong ben jaga kesehatan. Heeh. Ndak ngrepotke petugas. Saniki, Mas. Wingi Mbak anu dek minggu. Wingi dereng kali sampean. Wingi kali Mas Aris sih. Bima Oh, Mas Bima. larak ngono. Apa terus bar karo Mas Bimaris? Niki kali jenengan. Nderek belajar Oh, maksudnya, lah Mas. Nggih. disiki ya jebul Mas Bimaris. Senengane kok disiki to. Sebagai Google Map ki aja sok disik-disiki kaya ngono kuwi. Mengko nek sing ngetutke keblasuk lah to. Lah rumenggok mengko. Bungon Wanci bengon
terus kadulur beber cahya bingat ketok nyata sarjata Napa nginep ngene Mas Bimaris to, Mbak? nggih nginep mriko kula bobok teng kamar kamar mandi Lho. Wah, mosok ya nang kamar mandi. Wong nekate Mas Bimaris iki. Wah. mboten diparingi kemul nggih kula ki Wah. dadak nembung Dadak nembung. dadak nembung nyuwun kemul ngoten Terus dine kemul. karpet Karpet. kan kemulan karpet Lah kok kaya ngono to? Mengko mulai bareng aku wae. malah sios gantos KTP Jogja mengke kula Walah kudune enten ngaten niku. Sik tak uruske, Mbak. Seumur hidup. lah mengke enten sing nggadhahi padu mboten mengke Ono ning ra masalah wis. Wong nek aku kan ngomong, aku saiki arep nekat. Ora apa-apa, wis ora masalah. Mengko ndak mung dijak nyurung mobil. lah nggih to saged mogok pripun niku Lah, ento. Nek karo aku kena ora nyurung mobil, wong ora nggo mobil nek karo aku. lah numpak napa kalian Becak. oh becak nggih putra temu gede Diam-diam merayap. Mas Lopes jebul ya. Jajake es krim urung. Dijajakke es krim dereng, Mbak? dereng Dereng. dereng Sok tak jajak. ajeng jenengan jajak ke Heeh. oh nggih Ora ameng es krim nek karo aku. Iki saiki apa nek sakniki niku make up niku enten anu, Mbak? Apa pripun trene gradasi? nggih ngoten niku Oh, lagi ngetren gradasi. gradasi pink Heeh. Saka kene iki set ana garise. oh Kaya Mbak Anting. mboten rata nek niku Nyapa to? Gak nyapo-nyapo. Gak apa-apa. Kaya mbiyen kae Mbak Anting ki jejer to. Mbuh, tak matke. Wah iki ana garis katulistiwane aku ya. niku mboten lek gradasi Nah, tapi terus? tapi ilang mergo keringet niku lho Oh. Nggih. Hilang mergo keringet. Nggih. Kaya lagu Keringeting Asmara. Apa? Lungiting deng kae. Lungiting Gong, ora ngawur Gong. Ora. Heeh, wis. Meleh napa sampun, Mbak? Meleh, Mas. Wah, nggih meleh berarti. Niku sing nyuwun sing ngendang. Sik pundi? Mas sing Mas. Sik ngendang. Sik ngendang niku. Nggih. Waduh. Ya mesti arep imbuh, Mas. 5 menit tidak cukup ngoten. Yo lambene arul bosok kira lambene arul. Ya Mbak yo. No. Aku tak dukung kene dilit lah. Ayo Mbak Anting senengane kok mau cucu. Aku sing dukung kono meneh. Pak, aja pasrah to, Mbak. Mohon, Mbak.
Dilanjut ke dadi ati nggih. Sampun, Mas. Nggih, ampun matur sembah nuwun nggih. Pokoke bengi iki tak walik. Sing alus-alus sing nom engko sing dangdut Bu Prastiwi. Nyonya Prastiwi mengko bagian dangdut. Ndak kademen mengko. Wah, wis kademen. Nun. Napa? Ora ngadeg to. Hah? Soale aku agek lara nek pas iki. Lara. Sakit napa? Asam lambung. Asam lambungnya kumat. Muntah terus. Pun muntah-muntah. Ya ampun. Padha kowe to. Heeh, ning aku ora kumat. Aku mumet e. Mumet. Wah, ya wis. Berarti ya make nate. Ah, main hati aku mau. Heeh, ning mengko. Aku durung ngarep dangdut aku. Durung ngarep sing asik. Wis setengah telu kok. Ya, sapa sih ya? Tetep Mbak Anteng jane iki ning gesere. Jajare. Mbak Agnes Lawas. Mbak Agnes Lawas. Ayo, oke. Mbak Agnes expired. Urung ta? Urung expired ta? Oh, ngapuse. Urung expired ya. Mosok Jajal ya. endi? Ana kon jajal ya aku ya endi kok. Suarane lho, suarane. Lah nggih. Nggih kok. Piye? Aja ngguyu sik ya, Mbak ya. Ora. Ya ngguyu saiki ra apa-apa. Wah, tau ngguyu ta? Heeh. Langgam tengu, Mbak. Anu apa? Rengu. Oh nggih. Heeh. Mawi bawa mboten? Wah, lah nggih bawa no. Oh nggih. Nggih. Yo Mbak Anteng yo. Sidane sapa? Aku Anteng. Jenengan. Oke. Duet karo Arul apa? Bar mayang Heeh, bar mayang. Masa pemulihan swara jarene. Mayang pisane gerok apa piye? Wot geleme duet karo Mbak Anteng. Oh, ngono ta kowe Rul, jebul Rul. Nah, ora. Tetep ora. Aku ora krungu kok. Saka krenteke ngati nek kuwi biasane ngono. Jebul kaya ngono kuwi ta kowe iki Rul. Jaga kesehatan ya. Mbak Agnes jaga kesehatan gimana? Nggih, matur nuwun. Nggih, sami-sami. Aku nek Kamu jaga kesehatan juga. aduh iya, terima Ngedur kasih. lho, ngedur. Nggih. Jangan Wah, nek anggere enten capek-capek jenengan ya. ki aku ki semangat, Mbak. Heeh. Kok iso? Hmm. Kok iso? Weh. Wis gak nembang yuk. Memanise. Nggih, sampun matur sembah nuwun, Mbak Agnes. Urung wae iki dong sida apa? Piye to? Ah karang ya kulino sertifikat 5 menit kuwi mau wis. Mosok ya cah 6 menit. Lho lek tergantung ngono kuwi iki. Maksudnya tergantung rokok iki engko nek kira rokok abot ya iso 5 menit kuwi. Nek rokok tanpa cukai ya meng 2 menit wis. Bara ati
sing cosplay Bathara Guru. Kandas luas wira kane. Nggih, monggo Pak Wasita. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.